Nggih, Pak. Penontonnya pirang-pirang saya nanggap arang-arang. Mugi-mugi bibar niki mengke acara teng mriki nggih gilir gemato. Nggih. Nggih, ndherek donga nggih Bapak Ibu, mugi panjenengan sehat sedaya. Amin. Kathah rezekinipun nggih to, ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Gemah ripah loh Jinawi. Keto tentrem tur kerto raharja. Tumak minah. Terus Ono coroko. Toto sawala. Ben lengkap ya, Mas. Mbak Kak Winong. Winong. Iya, Ucapan selamat kalau saya Pak, saya mau doain yang cekak-cekak aja. Iya. Cekak iya Ya, supaya endang-endang. Iya, pokoknya yang penting semuanya selamat, bahagia, sehat selalu. Nah, malah saya tuh butuh didoain ini masyarakat sini. Pates jenangan. Saya butuh didoain. Nah, Monggo. Dungane Ya. apa? Doain, nah, saya kan kemarin toh Pak habis patah hati toh. Ya itu didoain semoga saya sedang itu ngono loh Pak. Amin lho, rasa ado-ado. Amin. Iki jomblo iki gareng. Masa ngono pean. Yen upamane aku ora arep awakmu ya tak golekne sing meneng. Siapa contohnya? Goreng. Iya. Iki ya jomblo iki. Enggak mau. kowe iki nek cuma ada ngono nggorin iki tak pawakane lemu. Iki angel golekane iki. Lemu ngene iki angel golekane. Enggak, tapi iki koyo apa yo modele? Lho. Alah kowe nek pamane tahun baru iki kok ning ngarepan disumpet memenak tor. Mbok padha. Gampang karo nggorin iki. Bahagia. Jan koyo peng janan. Ora kita reh bonsai kok ya Rem ya. Ya. Iya. Menungso mbok padha Bos. Ya iso ngomongan gor karo aku tok. Lek ngundang aku ibu biasane. Ibu Pertiwi. Aku teko pondok ibu Mimi ngono. Mimi tenan? Tak gawake. Oh, tak gawake banyu tajen ndek iki. Lah terus diombe apa? Terus apa ngono? Ya diombe to, Mas. Mulane saiki mlenture kaya ngene iki lak pergo banyu khusus banyu tajenku to. Ketoke kaki yen ora nyinden nyusoni goreng. Astagfirullah. Jaluke susu wedhus, Mas. Ki nek susu bendera, susu SGM kaya wong umume moh. Mencret. Mencret ki jaluke susu wedhus dicampuri betadin. Ki senengane. Lah malah Malah tombo luka kuwi. Yo diaturake malah garap Lambung goreng. rada sakit lambung. Mbak Winong wonten. Tambal ban ya. Monggo. Maka langsung kemawon jajos. Yuk, jadu. Aku iki tukang tambal ban, uripe sadalan-dalan. Duwe sing halal, waton cukup kanggo sandang lan pangan. Aku iki tukang tambal ban, rezekine untung-untungan, nasib apik duwe kantongan, kaya apes wetengku krasa kantongan. Ya tukang tambal ban. Oh, tuan tambal ban. Golek rezeki sing barokah yo Mbak Yu ya. Iya, Kaya awake dhewe. tambal ban kok muga-muga pitik do meledos kabeh. Dongane muga-muga awake dhewe laris. Kowe nek ora meledos lek tuh gayan. Maceter, ono ban pecah,
Ya. Kowe iki ceritane dadi tukang tambal apa? Tambal ban. Tukang tambal ban. Oh, ban sepur. Udu. Lah, Banmu. Ya tambal ban ki ya ban sepeda kuwi. Oh, iya. Dadine jaman rikala semono durung enek toko-toko sing istimewa kaya saiki wong tambal ban ki mlaku. Ban apa sing medeni? Yo kabeh ban nek mlindhes ya bakal medeni to. Enek. Ban sepur ya medeni. Enggak. Ban bis medeni. Sing medeni enek neh. Apa? Banci. Omong banduson. Aku ndek petuk yo girap-girap ngono kok. Anu lho Mbak Eka karo Mas Gareng. Menawi nembang lan ngaturne lelagon wonten laladan wates niku kudu ngati-ati. Pripun? Mriki niku daerah yang berbudaya. Paguyuban karawitan menika kathah sanget mung gamelanipun nganti petang set. Menika dipun bimbing, dipun bina sinau sareng-sareng kalian Bapak Susilo Budi. Alhamdulillah. Pak Kepala Sekolah. Nggih, Pak Guru. Sampun purna. Nggih. Wau sore ya wis tari-tarian. Mula mujudake dadi tetenger ya, Lek. Betul. Anu sepemas. Betul. Keluarga Ageng Wates jenengan kene, keluarga sing budaya. Betul. Ora ninggalke marang seni tradisine. Leres. Tetep diuri-uri, lestari lan urip ana ing Wates kene. Amin amin ya robbal. Lah men komplit Mbak niki panjenenganipun Bapak Susilo dipun aturi minggah wonten pepanggungan. Nggih. Nah, nggih. Monggo jenengan ingkang ngaturi nggih. Bapak Susilo Pak Budi. Susilo Budi monggo jenengan paring dawuh Mbak Eka. Pak Susilo menika mboten ngirangi raos hormat kula dumateng panjenengan katuran jumenengan tindak wonten ing pepanggungan Pak Susilo. Nggih. Dipun sepoti nggih. Nggih, pelok barang maing Nggih. anu kersanipun sinom pelok barang nggih. Nggih. Tasih lenggah nggih Pak Susilo nggih. Taksih to Pak Ah, Susilo. nggih. Monggo ketoprakan Mas. Yo, Nggih. srepeke pelok barang. Duduk. Nggih, pangapun tendheraken wilujeng dalu, mangayu bagya anggenipun sareng-sareng merti desa. Inggih, Bapak Susilo. Leres Nggih. Pak Susilo. Mas Gareng, Wonten dawuh. dangu mboten pangbian seger waras nggih. Amin ya robbal alamin Pak Sus. Mbak Ika, nembe panggih pinggah menika. Nggih pangestunipun Pak Susilo Alhamdulillah, nggih. Menika bedahipun anu keranten ingkang sigrak sampun nggih, kula Nggih. ngaturaken ingkang alusan. Sing nom-noman wis diaturi, terus saiki sing sepuh-sepuh. Nggih Pak Nggih, Susilo. sepuh-sepuh. Manggaken Pak Sus, Nggih, monggo. nggih sak kamat-kamat. Tole Udin iki ya Tole Udin. Nggih. Jajal kendangan oleh. Nah, Mas Udin menika adalah alumni Insya Allah Oktober wisuda sarjana seni wonten ing Karawitan Isi Surakarta, Surakarta. putra daerah dari Wates. Nggih. sembah
Lagi skripsi dengi. Aja ora sambung krung ritak le, ora sambung krung ngadekno. Termasuk satu-satunya mahasiswi yang dari mahasiswa yang dari isi loh Mas. Dulur pates niku. Leres nggih. Kula wonten iki wonten wingking kula menika sinden senior cukup kondang nggih. Nggih, leres Pak Sus. Kasih Rahayu. Wah, mboten napa-napa santen mawon nggih. Nggih. Nggih, mangke langsung double setunggal pupuh man Mas nggih. Oh, rangkep nggih. Kersane Duntu Mekdal. Nggih, leres Pak Sus. Nggih. Saged dipun wiwiti? Monggo Bapak. Nggih sugeng laras, Pak Camat, Pak anggota Dewan, Pak Lurah sedaya ingkang sami rawuh. Nggih, sawetawis badhe ngaturaken Nggih. sinom pelok barang. Pak Susinom pelok barang, kowe dadi murid iso ngono kuwi. Wah, pelok barang to. Iso. Blas. Sakit. Langsung butreng. Oh, bola niku nggih nuwun sewu nggih Pak Sus nggih. Nggih. Jenengan rumiyin kan nggih ngasta wonten sekolah. Nggih. Niki elek-elek biyen aku ya mesti gaweku ngamen karo Pak Sus nggih. Ngamen teng Sortero. Ngoten nggih. Golek berkat bareng. Golek berkat bareng. Nggih, nyuwun pangapunten Mak Cange mboten dedawa kandha menika nggih sawetawis badhe Monggo ngaturaken. sasana wanci katur Bapak nggih. Mustikane ngajagat raya Kalih sawung sak solae milang Pak Susilo seorang guru, seorang pendidik. Nggih. Gumunku siji. Piye? Neng latihan nembang ki neng endi? Nek guru ya mesti sinaune ning nggon. Lah niki lho sak blok etan iki lho kanca yoga kabeh mlumpuk Kepala niki lho. sekolah. Pinten grup Pak mriki Pak? Mriki sekawan. Lho kaya ngono kuwi kok Mas Sekawan grup. Mesti saking dalam sudah dipersiapkan materi apa sing bakal diaturke, mesti diparingke karo murid-murid. Makaten to Pak Sus. Cocok. Contohnya muridnya Mas Udin iki, lho kendangannya ya hebat. Nah. Jos. Mas Udin 08 berapa? Ya. Mesti to, kake mesti to. Kok menawa kok aku ya arek mlebu sanggare Pak Sus. Melu sinau ben iso kaya Mak. Iya, wingi ngono kancane sing remuk. Ngapa ta? Lho kono genah duwe mbok godhol. Endi? Nek Blitar dhek pikirane. Deng tak balekke mambu tak gowo. Monggo lajengaken Apa Pak ta? Sus. Apa? Alah yen kok tak WA. Monggo Pak Sus nun sewu Enggak Pak Pak. Sus. Suestiaru roh pra sokso Pitung piukong kantong ler pindho tembi apsari liringing mrapang wandi Samira
monggo. Iki mau ke senggane ya senggane wong Ponorogo ta suara. Cobi dipun wong bali sepeda malih. Lah niki. Mbak Suminten Suramanggala Ponorogo Suminten. Teras. Cara kleru ning nganu ketoprak ya Mas ya. Suminten kae. Suminten stres. Dan Paksi biasa tepuk tangan kagem Pak Susilo Budi lan Mas Udin. Wah, iya. Miroso, mboten angger sinden saged pelok barang ngeten nggih Pak. Jenengan wah luar biasa elok sanget. Punten kinamung saged derek urun. Bentakipun menika minangkani para kadang ingkang sak mangke manggen wonten luar negeri. Wong ngaten. Nggih. Menika donatur saking keluarga kathah. Nggih. Lajeng nyuwun Pak Sus mengke sepados minggah panggung nggih. Wah, nyatane ya sembodo temen namung nuruti pikajengipun kadang-kadang yang mengais rezeki di luar negeri. Siap. Nggih, nyuwun pangapunten, monggo salajengipun kalajeng. Nggih. matur nuwun Pak Sus. Ora gur keluarga ageng wates kene. Sing mriksani keluarga ageng wates kene ning luar negeri yo akeh bae. Luar negeri termasuk bersani ya donatur. Iya, Terus saged monitor lumantar streaming. Kuntadi channel. Nggih. Mumpung menika larasi tasik pelok barang, gandeng menika dalam rangka bersih desa, ngaturaken lelagon bersih desa. Mugi saking Pak Lurah wau ngersakaken lagun gugur gunung Gugur gunung. Nggih. Saged mangke dipun medley sekali bersih desa, yang kedua adalah gugur gunung. Nah, mekaten untuk mendoakan warga masyarakat wonten ing wates. Gugur gunung madya. Monggo Bapak Kades munaji pamundhut panjenengan gugur gunung. Ugi kula aturaken dumateng paguyuban karawitan ingkang dipun wadahi wonten ing Pakoso Laras ing Desa Wates Jenangan Ponorogo niki wau nggih. Mbak Eka ngantos goro-goro ta, Mbak? Nggih. Wah, siap. Ndereke panjenengan. Nuwun sewu Mas Cahyo, Nggih. wonten jawilan saking panitia
Ambok bilih menika ingkang kagungan Avanza AE 1266 SA warna silver, hazard lampu nyala terus. Mas sing kagungan Avanza AE 1266 SA hazardipun nyala terus, Mas nggih. Monggo. Dipadamkan dulu. Perhatian saking panitia sangat luar biasa. Mas Gareng, Mbak Eka. Mangke perkawis Gojek kalajengaken wonten ing Goro.